Ban sedan nak mbok openi to, Lek. Lah sing openi iki ya sapa lho? Wong teko-teko dhewe ngamen-ngamen dhewe kok ngopeni. Ora cetok aduh Pak Raine. Wah. Mangkake dirungokke kok kaduan nggo kanca ngombe wah. Lagune ora cetok. Ya aja sadis-sadis. Ora sadis piye kene le ngemake kenala munyer kaya kitiran. Titen ana anger bayak cepai usuk petang meteran ole. Kok mbok cepai usuk ki areng ngopo? Anggere bali nak telorong usuk jebol diajane. Mangkel ketenana dirungake tenanan ora jelas. Ya ora sah ngono to ben kon bali rene cepai boto iki. Mangsaku dirungake tenanan arep tak rekam lho mau. Arep tak rekam arep tak upload gen viral ora jelas. Dupa sisan. Ben cepai pipa. Cepai pipa piye? Ah biari lah gebuk pipa cengle no. Ora iki jane kok toko bangunan apa piye? Mau cepak usuk bar iki boto saiki pipa. Ah nyambut gawe ku nggone Pak Hardi kok. Oh ngono. Ah melu burung nggone Pak Hardi. Ngono. Ah nggon kuwi nggon CV Tulus Karya. Oh. Kowe yo melu bangun. Ah bagian keamanan, Lek. Dadi wis nggon bagian Kak. Ah, wong pau wae sing jaga apa-apa tak amanke, Lek. Dadi malah apa-apa mbok amane, Lek. Oh, bagian ku keamanan apa-apa tak amanke wae, nek semen turah tak amanke. Masuk. Masuk Pak Eko. Ora wesi turah tak amanke. Mula omahku saiki rada merintis to, Lek. Omah kok merintis. Ah iya melu Pak Hardi kok. Oh, piyayine apian elek. Wah, wancine dina setu pas gajian ngono ta, Lek? Heeh. Ah mesti diutang kok, Lek. Wadahmu ora watane Pak Hardi kok ngutang bayaranmu. Maksudnya aku sing ngutang ngono lho, Lek. Ah, kurang nganggo mangan kurang aku jek nambah utang ngono ngebon. Oh. Oh. Wah, mantene ku ya direktur CV, Lek. Oh putrane Bardi. Oh, Mbak anu kuwi Mbak Lina. Direktur CV Karya Putra. Oh, nek Pak Hardi CV-ne Tulus Karya. Oh, nek Mbak Lina Karya Putra. Kowe loro dadi bapak putrane CV kabeh mandhe sukses kabeh lek. Kowe Pak Hardi kuwi ya ketua APAK Sindu. Asosiasi Pengusaha Kontraktor Seluruh Indonesia cabang Sukoharjo lek. Kowe ya dadi ketua lek. Ah ketua apa? Ketua RT apa ngono? Ah nek kowe ya ketua, ketua lek, ketua keamanan tau. Oh, keamanan ngendi? Pasar. Lho jare mau keamanan CV ndok belok. Sampai iki saya iki ora cetha ya ngono kuwi. Mendem kuwi mesti. Ora mungkin apa jae ceng-ceng po. Renek kamusin kok kampret tok mendem. Kampret tok mendem. Kampret tok mendem. Kampret tok mendem padhae mbiyen. Wah. Kowe rasa bingung lek, ora bingung piye urip melarat terus kaya ngene kok, Pret. Sirahku nganti judhek aku ndak dina sengeni mbokmu cilik. Ki wingi ya ngono aku diunek-unekke. Aku diunek-unekke ngapa lek?
Lha kuwi entuk ulem gone Pak Hardi to. Pak Hardi rak mantu. Lah entuk ulem. Lah lek mu wedok kuwi nembung dit karo aku. Lah aku ndedit kuwi ya mung kari 20.000 to tak lungi ya senyo nak jagong. Muring-muring. 20 iki dit apa? Saiki ora usum. Paling ora wong jagong kuwi 50.000, 100.000. 20.000 tekan ngendi? Ora ngisini-sini muring-muring aku ya matur nek ngono kuwi ya sowan nggone Pak Hardi kono. Takon, Pak, njing pas mantu suguhane nopo? Nek suguhane nganggi tigan, gandeng kula mung jagong 20.000, tulung mang paringi sepalih mawon. Masa ya muring-muring. Nah, sing ra cetha ya kowe lek. Stres tenan iki aku pret kandhani. Wis yen urip kok mau melarat terus ra wis suwe. Ora usah stres, Lek. Wong iki digawe slow, woles. Santai yo ra. Oh, daripada wewe iki wong ora duwe melarat, stres, madadine stroke. Wis melarat, stroke. Luwak dadi yo kirek, Lek. Kok terus luwak dadi yo kirek? Ayo kirek ka Mbak Gudiken cemekel 70.000 lung. Ae kaya kowe wis elek melarat setruk sing arep ngenyang sapa? Mula wonge refreshing. Refreshing biadane sapa? Mangan wis Senin Kemis mangane humpimpah kok refreshing. Mangan lho humpimpah. Oh anggere bar masake wong sak omah tak klumpuke humpimpah sing menang emplok. Wow, kecepetan lek segone kecepetan tak. Lah terus aja nganggo game lek. Madang kok nganggo game iki lho. Nganggo undian ben rada nyeni ngono. Eh lho nganggo nyanyi ya lho lek. Nyanyi apa? Ae nek caca mbiyen jaman mbiyen kan dolanan gotri legendri watu diubengke nek sing lagu terakhir entuk watu rak terus dihukum. Lah iki entonge dubengke ngono nek sing lagu entek ketibane rong emplok. Oh ngono, heeh. Gotri legendri nagasari ri wolo walawul jadah mentul tul ngemplok durung lagune rung tek tulen nolen nolen jadah nganten ten ten nanam besok gede dadi apa apa wontek ngemplok urung lagune rung rapung goblok iki. Iya. Dadi padeng bako enam bako sedeng deng deng kaleng-kaleng kok kaya kodok. Nah iki ngemplok urung lagune rung tak ngono sik goblok iki. Ra tri legendri kapan ngemploke? Munyer dok tradoktri kaya sing ngamen mau. Gotri legendri ora rampung-rampung. Ah segone ali selak Bali jadi beras. Nah reinkarnasi kok. Ngono lho Lek, mula wong iki rasa wis rasa dipikir rabot. Wong mlarat iki akeh kancane, ngerti ra? Kowe iki lek ngopo kok kowe mlarat? Kowe iki sebabe kowe kuwi janjane wong sing bermanfaat mengharumkan nama bangsa dan negara. Lho kok iso? Mergo kowe mlarat akhirnya akeh pejabat sing do sugih. Nah, ya ra. Ha kuwi tegese apa? Ha nek ning luar negeri kono pejabat-pejabat sing sugih kuwi dadine diajeni karo wong manca. Ha nek ning luar negeri pejabate mlarat, rakyate sugih, rak malah telek. Wah pejabatnya ternyata melarat-melarat. Nah kuwi mula nek ning Indonesia rakyate sugih sing melarat pejabate sing sugih kuwi supaya nama harum di luar negeri. Dadi kowe kuwi melarat kuwi sebenarnya kowe kuwi pahlawan mengharumkan nama bangsa dan negara. Oh ngono. Heeh wis sesuk entuk piagam kowe lek. Kuwi ya insa dijalke beras. Nah, jalna lek anggere sak trek. Ana refreshing. Refreshing refreshing badane sapa kan dadi mane ora duwe kok refreshing. Nah, refreshing iki sesuaikan aja ngembo sing wong sugih-sugih. Aja tiru Pak Hardi.